Pitik jago ki ngendhok nang wuwungan, pitik jago ngendhok nang wuwungan. Lah ndoke ki glender kok genteng, gludung-gludung cebloke ning ndi? Teng pundi ceblok? Ayo cebloke ning ndi? Cebloke ndok kuwi mung ning ndi? Nang lemah no. Ora iso. Pitik jago ngendhok nang wuwungan genteng. Iya. Ah mengke dagelan terus binate dipadakne kiyae bosokno aku. Alhamdulillah. Matur nuwun kula wau ten wingking mulai jam 7. Dipadosi kalih panitia badhe dipun Kalih- paringi daharan lho. Goleki kalih Warsena Sleng niku wau. Pak Seno. Lah niku Pak Seno niku. Lah ten WA tulisane Warsena Sleng ngoten niku. Dipadosi Pak Warsena mboten wonten kula ten pojokan mriku. Nggih. Dikeroyok banser. Kuwi sore-sorene nyang apa no banser kok goblok. Enek wong seneng pojokan mulai sore yaene lagi gruduk. Pancen wau kula niku matur kali panitia kali kadang-kadang banser do takon Mbah. Abah Kirun pun rawuh dereng Pak Dalang Magrib Pak dereng. Biasanya Abah Kirun rawuhipun jam 11 tengah 12 ngoten. Leres. Ben gak dijak foto. Paling nggih monggo Yai katuran Nggih, dawuh. Bapak Ustaz Sri Setyo. Wah, Nggih, jan Pak adem tenan Kirun. iki. Alhamdulillah saged panggih silaturahim ten mriki Romo Kiai Dalang, Romo Yai Haji. Mugi-mugi mangke enggal ibadah haji 2025 Kiai. Amin. Amin. Amin Allahumma Amin. Saniki tahun 2024 niki kaji murah. Kula pikantuk informasi saking Departemen Agama Urusan Haji. Nggih. Tahun ngajeng namung 2 yuta. Kok nembe ngertos? 2 juta. Ning nek arep budal lunasono. Ya wis tetep larang. Nggih, daftare sakniki niku nyangi 50 tahun kasbah. Nggih. Niku duwite tekan ning nyawane. Ning Mugi-mugi dawuhipun para kiai menawi sampun nuwun sewu sampun daftar, sampun cara kasarane DP ngoten niku paminipun kok seda ngoten niku sampun dipun catet dados amal to menika kiai. nggih leres. Leres mugi-mugi ingkang sami rawuh mengke kondur rezekipun kathah. Amin. Barokah. Saged haji umroh sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kula nu dadi kaji ping pindho mboten pamer niku. Nggih. Riyen niku rak wonten kaji Abidin atas biaya dinas. Abidin. Heeh, dibiayai dinas. Terus Haji Abu Bakar Napa niku? atas budi baik Golkar zaman coba. Zaman Nek Orde kula Baru. nek kula niki kaji sokeh. Napa? Sokongane wong akeh dadi duwe leh tanggapan nggih munggah kaji alhamdulillah. Rencang kula niku ibadah haji ming gara-gara nyun sewu Bang. Pripun? Mboten panen to, akhire duamine buabati didol nggih kaji sak lemahe. Mongko dami tok ta niku. Sak lemahe sak sertifikate. Niku kreatif niku. Lah Kreatif nu munggah kaji dodolan lemah mboten napa-napa kok. Ning upami Bakirun kalih Bapak Sri Setyo upami nyuwun prisa nggih. nggih. Cah nom ngeslot. Terus entuk bati dilumpukne nggih kaji ngoten angsal mboten. Angsal mboten kula nyuwun prisa. Duwe leh ngeslot. Nggih. Terus nggo munggah kaji. Nggih. Kaji nu ten mriko niku sak karepe. Wong dhuwit korupsi mawon ya nggo kaji kok. Lah lempar jumroh piye kok? Pun Bah. lempar jumroh ya ngantem setan-setane nesu. Nyapa? Bajingane padha setane kok ngantem ngoten niku. Terus Antem-anteman malian. sakniki niki umroh niku kolter mawon wonten kolter terdakwa. Nggih to. Kula nu nate sareng umroh nuwun sewu Yai. Kula Gus Mustofa Bisri kalih Yai Anwar Iskandar. Nggih. Kang Masipun Yai Nur Iskandar SI, terus Pak Hasim Musadi, Yai Agil Sirot, wonten Gus Dur. Nggih. Niku umroh sareng. Gus Dur ngendika, iki kolter bahaya lho. Lah kok saged, lah iki kolter terdakwa kabeh.
Lah kok mulai umroh ki mudhun pesawat wis ditangkep karo KPK sitok-sitok. Dados mangane kurma kali ngombe jam-jam nggih ten tahanan. Ngunduh. Nggih. Menawi Bapak Sri Setya kula nyuwun dawuh magepokan kalian paguyuban Ismaya Jati anggenipun ngurip-urip mboten namung nguri-urine ngurip-urip dumateng budaya ing sampun rambah kaping 3 kepareng gelar Mendukung sae, lanjutkan. Tepuk tangan untuk warga Padasan. Sak janjane nun sewu dalu niki kula kenten alun-alun Sukoharjo kali Buke. nggih. Sami Oh nggih to. niki Sukoharjo enten wayangan. Hari jadi. Hari jadi terus wonten Ngawi nggih wonten wayangan hari jadi, terus wonten Solo 3 nggih wonten. Ning kula tetep wonten Padasan. Nggih. Mergo tresna kalih Piyai Padasan. Mboten aku neng kono ya ora diundang, dadi aku ya tetep neng kene kok dadak. Rumas kula nak tresno terus ngeboti teng mriki ngoten. Aku neng kono ora enek sing ngundang, sing nanggap kene ya rene no kok. Tak kira ki mergo netepi bawa leksana diundang gandeng dhisik Padasan ngendi wae ditolak. Tak kira ngono. Lan jenengane sedulur karo duit abot pundi? Kula nggih tetep abot dulur. Ning sing ngewehi dhuwit ngoten lho. Ha dulur ra ngewehi dhuwit pek apane kok. Nggih. Lah nggih panci sae menika. Dados agama dengan budaya kan halus, budaya dengan agama kan lurus. Insya Allah ingkang sami rawuhna berkah barokah wilujeng donya akhirat. Amin. Nggih. Ingkang kula remen kados mekaten. Nuwun sewu nggih, suatu saat ingkang dipun gelar wonten live YouTube menika lak wayangan penuh dengan hal yang glamor dengan nuwun sewu pelawak-pelawak sing muda der ning perbedaannya dengan warga masyarakat Padasan mriki dengan hadirnya rawuhnya Bapak Kiai Haji Sri Setya dan Abah Kirun tidak hanya tentang komedi dan hiburan namun juga tentang rasa kita bisa tentrem karena dawuh-dawuh dari beliau berdua lho kuwi. Nggih. Sampeyan pun ngayem-ngayem ati kula lho. Kenapa? Ha saiki iki nang dindi mesti sing digoleki dagelan nom sak mene-mene iki. Nggih. Kula niku di penyanjak mriki niki bah dibutuhke tiyang anu Padasan anu lho kok dengaren aku ngono. Kok dengaren lek aku dadi pelawak wis suwi kok lagek iki wong kene polali aku. Kok dengaren wong Padasan kula nu seneng kula ten daerah Sukoharjo nggih ngeten iki sing guyu akeh, sing delok akeh, sing nanggap kok arang-arang niku. Sapa muni larang tapuk lambemu. Pojokan. Nggih. Ning estu lho, Bah, mbok menawi kathah piyai ingkang nostalgia jaya-jayanipun Indosiar wayangan wonten Sukoharjo kepengker nalika nembe hit panjenengan menika rumiyin Kampus kula wonten Sukoharjo. nggih. Ten pundi, Mbah? Wonten anu kantor kecamatan napa-napa ngoten rumiyin Indosiar menika ngambil gambarnya nyoting wayang dipun siaraken wonten Indosiar tiap malam Minggu terus dagelan terus ketoprak ludruk nggih wonten Sukoharjo mriki. Nggih. Bar niku alhamdulillah belas gak tahu. Pun syukur mawon kula nggih. Mulane niki kangen kok, Bah. Ning nggih, hebat kok Bah Piyai Padasan mliginipun saking Ismaya Jati menika pancen nuwun sewu panjenenganipun menika sampun pirsa. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, apa wae sing sepuh karo sing enom kuwi mesti enak utawa ampuh sing sepuh. Ya nate to nuwun sewu anu Mas, dar jeruk. Nggih, nate. Nek kono diparingi panitia ora mau? Mboten nih. Heh? Mboten. Mbok diparingi senengamu ora. Nggih diparingi. Oh, to. Paringi jajan apa? Buah Diparingi. apa? Wonten Anggur. Anggur, jeruk, apel wau. Enak apa ora? Enak. Mergo ke mau tuwa. Tuwa. Heeh. Dadi- Jeruk lek enom ora enak. Nek lek tuwa mesti enak. Napa-napa nek tuwa? Enak. Ora bisa tak bantah iki. Lho kula ngaturaken nek napa tak wonten cekel mbleset cah iki. Bahaya tenan iki lho. aku wis mulai tratapan nih. Tratapan wong ditekoni ngarep kae menges mbleset kok. Ngono iki Ngertos nek kula nek. pokoke nek buah iki jere nek sing tuwek mesti enak. Enak. Pelem nek tuwek enak. Napa-napa nek tuwek Anggur tuwek enak. Nggih. Salak tuwek enak.
Kowe wis tau dahar sayur bung. Jangan Bung. Nah, Jangan kula lek matur to, panitia padasan mriki ngersakaken para pini sepuh. Mergo apa wae yen sepuh mesti jos mesti urung enak. karuan nek tuwek kene. Jenengan nate dahar jeruk. Tau. Yen tuwa napa sing enom sing jenengan pilih? Ya sing tuwek. Sebabe Mergo wis tuwek legi. lek sing enom Kecut. nate dahar mangga utawi pelem. Tau pelem. Sing tuwa Legi. sing enom. Lah nek niki kula Bunge setuju pring kaya kuwi apa? lho. Mbok Jangan, nyayura sing tuwek kentongani krokoti kono. Karo genter. Iki nek randang ngene iki kok mrucut iki. Rada kecekel. Matur nuwun nggih, Bah, jenengan pangan. Ayo. Ya tak pangan dhewe no rumangsamu. Aku kok kelingan. Wong kene roh dalane kok tak. Aku kok yo kelingan ning Klaten. Kene sing kae. gawe kok dadak rumangsamu. Nggih, luar biasa. Niki sing rawuh kathah. Nggih. Para pejabat kathah. Jenengan ngendikaaken niku wau Kiai Semar niku lho. Welok ra ngoten to nggih wejangane Kiai Semar niku wau. Nggih, nembe derek ajar kok. Lah nggih padha do ngati-ati. Nah, termasuk caleg ingkang rawuh menika. Nggih. Nek kepengin dadi kan syaratnya loro. Napa niku? Siji entrengan, Oh, loro ninggali. kula nate niku mpune. Napa? Kula nggih nampun nate entengan ngoten niku nggih ninggali. Nggih mboten dadi. Lah kuwi tim suksese sing Lah niku dadi. sing diarani Lah. tim sukses nggih niku lho, Lah Mbak. nek Mbah Sukron iki sing sukses tim suksese. Kula nggih ngoten. Bentuk tim sukses kula kan masang gambar kula ten wit-wit ngoten niku. Lah kok ora dipigurai karep kula ya dicagaki. Lah kok dipaku ten wit. Dadi kula DPR gagal mripat kula suwek. Gek sing maku ya pas mataku dadi ya wis ora. Gek sing pasang ngisor duyui wedhus malah lara kabeh. Ning kehebatane Bakirun menawi nuntun. Nika lek sopir jenengan nika to. Ha. Nuwun sewu, riyen nyopiri jenengan teng pundi-pundi bareng nyalonke kepala desa ya dadi tenan. Ning ki ya mlebu hukuman kok ya. Kae lho Mas, apoke lho. Halah iya kok dadak wong ki ya sekolah kok dadak. Dadi to nika lurah. Dadi lurahne ya dadi layatan kuwi kok. Saiki apa yang bingungne wong kok. Ngono, dadi apa-apa mula alhamdulillah dulur padasan ana paguyuban pecinta seni Ismaya Jati. Kula elek-elek ya wis ketua paguyuban Welok. malah sak Indonesia kula niku. Napa paguyuban diangkat napa? Perkemi. Napa menika? Persatuan Kencing Manis Indonesia Wah, niku. rombongan Niku gula. diwane sura kula yai. Diwan surane Kencing Manis niku kula. Goleke tombo to, Bah. Jenengan sing tresnani sik akeh golek tombo. Ora kurang-kurang wong jenenge lara ya karek nampa disyukuri. Nek wong ikhtiar ki ya wis akeh. Aku diapusi Pak Anom Surata tau kok. Pripun? Kon mangan undur-undur. Mandi mendhi mujarab. Undur-undur ning Mirota nggone Hamsah kono sitok 20.000. Oh Jogja ki. Timbang larang-larang ning Yogya, aku budal Jumatan kok akeh bunder-bunder nang wadhek no tak cukili metu. Tak emplok 5. Efek sampingane ana. Napa? Seminggu Kencing Manis ku gak mari mlaku kuwi malih ngene. Malih mundur. Walah katut mundur. Ya ora mudhun blas gulaku ya tetep 300 jaya aku ya. 300 kok bangga jenengan niku. Aku ki nek Kencing Manis direndahkan gak mau kok. Harus di atas rata-rata. Harus di atas temannya aku. Lah sing banyu klapa niku. Banyu klapa ya tahu. Jare apik niku nggih ngudhukke gula. Mas Anomi ya ngendika. Kono ora ya Kencing Manis. Nggih. Mbah Anom. Banyu klapa tuwa ji. Nggih to Mas Anom. Iya. Ben isuk budhe kula ten pasar kula kan betakne banyu klapa ngombe sak gelas, awan sak gelas, sore sak gelas. Genep sak wulan niku kula cek ya tetep dhuwur. Lho, mboten mari. Kencing manisnya tetep 300. Lah bareng aku tepethuk Pak Nom. Duduh klapa pripun Mas? Kencing manis sampean nggih mudhun.
Ora ya mung pesing tok jere. Lah wong arek mesingne uyuhe kok ngedak kancane. Niki Mas Anom niki nek midhangetke mesti kuwekelen niki. Padha pesinge kok dadak alhamdulillah. Nggih, sehat luar biasa. Amin alhamdulillah. Bapak Sri Setya mbok napa jenengan mesti piyayi ingkang mumpuni wong kula menika lek praino asring monitor teng YouTube menawi jenengan. Kula niku nonton terus. Nah, nggih, nggih. Kiyaine niki ngasta ringgit apa nipe sanggarane aku. Kok gareng tralala, gareng Karanganyar aku ngono kok. Mang terangke niku Pak Setya pripun niku kok mboten suatu saat kolaborasi kali Abah. Kula murah mawon, mboten larang-larang. Nek nderekke kiai niku alah pun to sak wontene 1000 angsal 3 carane ngombe esuk sore-sore loro. Padha ngipil. Lore. Sore lore, sore Esuk loro. esuk loro, sore lore. Sore loro. Kaya obat ae. Ya nggih. Menawi Bapak Sri Setya menika mesti asring napa niku mengalih bahasakan tembang-tembang ingkang viral supados menika dados agamis, kebak pitutur lan piwulang ngoten niku. Ngeten Pak Dahlan. Nggih. Matur sekedap. Napa wontenipun napa niki tasakuran rasulan perlu diperkuat dari masyarakat. Nah, Dados ingkang dipun manajemen nika menawi ringgitan niku ora mung wayange tok. leres. Sing digarap ya wayange ya dalange pengrawite karo sing nonton karo sing nanggap. Kajenge mengke saya ngrembaka, wayangane saya ngrembaka. Rak ngoten nggih, Lur. Dados nyuwun sewu gugah perjuangan untuk memperjuangkan budaya dan agama. Iskariman au mujahidan, urip kudu mulya nek mati kudu mlebu swarga. Lah niki sedakoan. Niki pun sedakone DPR do sedakoan urung. Pak Idris pun urun dereng. Wah, Dereng iki. ketinggalan. Nih, korene. Ah, kejem iki. Tarian. Mas Anton urun-urung. Pun urun dereng. Urun. Oh ya. Non? Non? Lah nggih urunan. Mas Idris. Pun ditarik itu. Sing narik sinten? Tak genahke ketuane endi? Lurahe urun dereng. Mawarisena kae Mas Anton urun-urung. Urun-urung. Heeh. Urung nampa ngono kok. Oh ketuane. Mboten mergone awake dhewe iki mau dikeki tanggung jawab abot. Saking Pak Lurah nggih Pak Lurah. Lurah ngelu ning sirah. Bar corona uleme pirang-pirang. Lurah nek ngulu ngarah-arah. Di desa gedhe nek ra ngati-ati ngendikane Abah Kirum entuk rompi oren tulisane tahanan KPK. Nggih, dawuh jenengan mengki kula estokke. Lewat komandante napa lewat kula monggo proposal segera dadekke. Ngoten nggih. Ngoten nggih Mas Anton. Nek lewat kula kei wektu. Paling lambat sesuk jam 5. Mboten mergone setu kula petuk bupati langsung tak jokke angka demi padasan gendang cair gedunge ndang dadi. Lah ngoten ta nggih? Oh iki nyuwun sewu iki ngomongmu balik ora mung cangkeman. Tresnaku karo warga mriki ngoten nggih. Urun mboten iki. Oh sampun dalu acara. Oh, mambengi. Bengi iki kok urunane do munting to, Cah? Pak Camat turun mboten, Pak? Ayo no ndang metu no. Ngapunten nggih Mas Dalang nggih. Mboten napa-napa. Oh, ngoten. Jenengan gending napa? Niki lho Bapak Sri Setya. Nen? Menika dawuh saking Pak Seno menika Pripun? pangapunten samangke menawi sampun wonten wekdal mirunggan Nggih. Pak Lurah badhe bawa dandang gula. Oke, siap. Pak Lurah bawa dandang gula. Nggih. Maju mriki 500. Soale genteni mikemu balik kok. Ajeng bawa jenengan. Nggo. Endi urune endi kok ora medun-medun?
Engko majeng mriki ora munting ae. Mriki. Wajibe ra dijukoki piye? Dilumpukke sisan. Nggih. Sing urung sapa? Niku Pak sapa? Pak Sekjam. Hah? Lurah pundi? Lurah Kemasan. Sing etan dhewe? Mriko kidul. Kidul dhewe. Wah. Oh ngoten. Oh wis sak juta. Tenan lho iki. Langsung Pak Paryanto. Jenengan urun pira? Tarik sik. Iki sadurunge musik muni iki lho. Ngoten nggih, Lur. Genahe iki. Ndang medhun. Jenengan ora medhun. Lah nggih, Pak. Loh, Sekjam ora wani cucul iki piye? Oke, siap. Lurahe ora medhun. Oh beda nggon, lan jenengan lurah ngendi? Lurah pundi? Mboten lurah pundi? Kemasan. Loh, lurah Kemasan kok rene apa Kemasan rene wayang? Bola dhewe. Saya tak kenal iki sik dewane. Engko camat Pak Sekjam, Pak Camat majeng mriki engko. Anu Mas, anu Nggih. Prau layar sik Mas. Oh, pelak. Yo Mas, Layar. Mas. Nggih. Balungane rada anu Mas. Nggih. Balungane rada kenceng Mas. Ngapunten nggih Pak Yaya, ngapunten nggih Mbah. Nggih, nderekke alhamdulillah. Nggih, majeng mriki Pak Camat, nggih. Yo sing do urun mah maju. Yo, Mas Apal. Dadah. Yo Mas, yo. Tak dudak. Ngeten Pak Ustad. Kalau wingi kalih ndek wae pun dirembuk kalih perangkat. Mesti yen ustate jenengan awas. Akhire do blibir. Jana nggih pun kula aturi do sagem. Malah jebule lurahe sing digarap karo ustate. Kalau mben perangkate wonten Osari ajur niki. Pak Lurah, niki niku ten Meranggen. Meranggen Polokarto ki bumi wali. Ra ngoten ta nggih? Nek tak waca babat tanah Jawa Serat Centhini lemah saka Demak diasta para sesepuh pinisepuh alim ulama cocoke le cocok mung Meranggen niki sing padha karo lemah Demak. Ra ngoten ta nggih? Dadi lurah ya kudu mikir. Gandeng ki bumi wali, budaya agama kudu dijejeke. Ra ngoten ta nggih? Lurah tari anak monting. Lur Pak Lurah wau mesake lho Pak Kiai. Nggih. Nembang perahu layar mboten apal e. Sing mriki krungu. Anggiyak numpak rondo rambayar. Numpak perahu layar. Keten pun kajenge nyun sewu sekali-sekali kajenge kesoting. Rakyate gendro kenal. Tak ngoten ta nggih? Ngeten Mbak Lurah, kula enten nyuwun jenengan iki gen kena nggo conto siji. Yen lurahe camate karo dewane loman, rakyate loman. Nyun sewu jenengan ki genah bulanane tok gaji, rakyate BLT kadang luput. Mlaku mau wis matur karo Mas Cahyokun tadi sesuk wahyangan 17-an ning Meranggen lakone Sengkuni gondol BLT. Remuk wis. Keriyen iki mumpung medhok kowe bar niki kula leren terus bakirun terus. Mergi kula pun kesel niki. Ngoten nggih. Yang kedua mental. Nek mentale jos insyaallah Meranggen Polokarto Sukoharjo jaya selamanya. Mental. Oh, temo to. Ora ngomong mau.
Camate usul Polokarto Temoto urune 100 ucule pirang-pirang. Oh, 200 toh. Oh, 200 toh. Ya sewu 200 sok camat diumum-umumke. Kok jenengane PPAT wis tanda tangan 2 yutoe meneng ae. Salaman. Ra kena nesu lho niki. Soale nyun sewu niku kudu cegak karo rakyat, ngoten nggih. Dongake jenengan muga-muga iso dadi lurah meneh. Kepilih meneh, ngoten nggih. Syaratnya kepilih apa? Siji, jenengan, loro. Jenengan tak dongake kepala dinas. Ngoten nggih. Ben iki syutingan ge ditonton pisan karo bubatine. Mangsut mah dicedhakke. Camat Polokarto jenenge Pak Eri Mulyadi. Dongake muga-muga ndang dadi kepala dinas. Allahumma amin. Nek gegayuhan kepala dinas aja 200. 200 sok kepala dinas. Lah kuwi lonte ra tekan kok. Nyun sewu kula muni ngeten iki mergi napa? Kula ken tausiah ning Rendeng. Wah, nyun sewu cah rusak begenten niku lho. Dilumpukke, kas dilumpukke nyun sewu. Wektu niku dina Setu malam Minggu nu cah 100. Kas tak ceramahi Minggu bubar. Senin dadi 150. Sing kumpulan kuwi kaya adine caleke to kuwi. Ha ta? Kira carike to ki. Urun le. Aja guyu tok, ayo urun, salim. Ah, konangan. Tiwas mau muni selamat. Wong mase jago kok adine guyu-guyu tok. Amin. Loh, lah iya to. Jenengan Kak Ur apa camat? Apa cak sek cari? Nyan cari. Tenan, cari 200 sok camat. Aja nglinggo sik, ajeng kula kenalke. Mriki engko ndak kuwalat. Iki caleg namine Mas Anton, pun do kenal dereng. Loman apa mboten? Loman mboten? Tenan? Iki disekseni wongne loman, ngoten nggih. Kondone wis medhun sak yuta. Ya ora apa-apa nek lewat aku ning tenan lho ya. Ngapusi dosa lho ya. Dieling-eling iki jago sesuk diadi wayangan ning kene meneh. Cocok mboten? Karek muni cocoke gampang kowe ora urun kok. Disekseni dadi iki wayangan ning kene ngoten nggih. Mas Anton, dimrenge nggih. Lah kae ning ngarep dadak tekoni ngopo? Kayak wongku lho kae. Sing sapa? Sing tekanmu sapa? Urun. Ene urun. Anggota dewane usule urun nek kowe usul ra urun. Urun. Hah? Iki carek ta iki? Mosok carek ra nggo dhuwit. Jenengan carek pundi? Carek Karangmuni. Lah kok nonton wayang ning kene apa kono ora kuat nanggap ya? Ya oke, salaman ngono nggih. Ngoten nggih. Aja lali karo Mas Anton nggih. Ngoten nggih. Jenengan rasa tekon dalange sapa? Engko nek dalange aku berarti ya jenenge kan nyun sewu jenenge melukai hatiku. Jenengan cari apa? Oh ya wis, selamat nggih. Hah? Teleser? Ngapusi dosa lo? Asli? Oh ya wis, selamat ngeleser. Ngeten nggih, wis pamong-pamong sehat panjang umur. Iki lurah aja ning ora. Mpun. Bayane teko ora? Ana, Dek. Kowe gaene nariki pajak kok kowe tarik munting.
Kowe apa? Kowe kaur apa? Ayo. Oh, bayan. Mudine teko mboten? Oh. Pamongi lurah karo Carik karo bayane ning kantor iki rekoso. Le penak rak mudine. Lurah Carik kauri tanggane digawe nyumbang kok mudin nggo mulih. Mulai aku teko monting. Ndak tarikan kok. Jenengan apa, Mas? Ki bayane ada 100 lho, kowe. Nih, 100. Jenengan kene pisan. Loman kok. Jenengan apa? 100. Jenengan apa, Pak? Oh, kaur dite gede sisan no. Wong seragame padha kok ora metu. Ayo kendang cepet. Wis, niku ngoten nggih. Wis, matur nuwun, tak dongake pamong-pamonge panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, ngoten nggih. Santai wae, ngoten ya, Mas. Aku mau balik ki tarian aku ya urun. Aku nek kon ngisore camat isen kok. Ora iki amplope kok kene gek iki tak balik iki ngono lho. Lah wong njaluke urunane monting angel kok ngene kok. Mu balik doyan mangane. Oke. Penggemar pira dhewe kene? Oke, ya siap. Wong putune tarian karo pamong kok mbae meneng ae. Oke. Wis ora sakokan ngomong. Wis. Wat. Pan ngeten nggih. Jenengan nyun gendeng napa? Nyun gendeng napa? Oke, ya ini kanduk kentir dede. Mulia. Ya ini kok radu kentir. Niki kudune digayeng kendangan. Rak ngoten to nggih. Paling ora ki aja ninggal katresnan. Rak ngoten to nggih. Oke, siap pun nggih mriko sik. 150. Ndereke Mbak. Niki Pak Idris, Pak Haji Idris Sarjono, piantune sae napa sae? Kaya ngangkatke wong mati aja. Niki loman apa mboten? Loman, nggih pun monggo borong mangke nggih niki Pak Idris kalih Pak Anton, jeng ben nek syukuran ngangge wayangan mboten, Pak? Insyaallah. Insyaallah, diwan ngoten nggih. Niki wae panjenengan Pak Lurah iki ndang digolke. Kula karo jenengan kas mlumpuk ning kene rembukan Pak Camat, kula jenengan Mas Anton kas rembukan. Kene ling arep goleke ditih metenteng bulan iki sing arep bangun ra ning lemahe iki. Apa arep dibangun ning akhirat. Mikir. Bangun gedung iki kudu ning lemahe. Rak ngoten to nggih? Iki wis badan hukum. Oke, siap, gampang goleki duit. Ngoten nggih? Ngoten nggih Pak Lurah? Pengen cepat, paling cepat proposal jeng-jeng ten nggen kula nek sing lewat kula jam 5. Ngene janan jam pira? Sore no. Wah, munimu ki lho. Bagus Lurah. Iya Lurah bagus ning suaramu elek kok le. Kose lah nek jam 5 esuk apa ya diadi ngono lho ngoten iki. Mikir. Ngoten nggih. Sore iki mumpung camat eneng sing tanda tangan kan nyuwun sewu camat, lurah, nggih ta? Nggih ta? Wis dadi salaman. Set jenengan kayak gini nyokong pira? Ora pun manajemen. Jenengan bantu pira? Karawitan. Oh nggih pun. Ngoten nggih. Enggak jenengan bawa-bawa rene mau. Yes, urusane rung rampung kok. Oke. Enggak mriki. Ngoten nggih, Pak. Jenengan ngendika dhewe-dhewe urut jenengan sik nyuwun donga pangestu karo rakyate kae. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemawon nggih Bapak Ibu. Insyaallah tanggal 14 Februari 2024 mangke enten pesta demokrasi. Kula suwun digawe sing happy, digawe sing seneng, namanya pesta seneng-seneng nggih. Aja nganti enter permasalahan aja nganti nyangkut iki do gojekan dhewe-dhewe. Kula kali Mas Anton insyaallah nyalonke malih. Nyuwun doa resunipun nggih Bapak Ibu nggih. Mas Anton lomo, insyaallah Pak Idris ya lomo insyaallah. Yen kula Mas Anton sering komunikasi.
Komunikasi iki kumpul-kumpul, ngomong-ngomong, ngasih-ngasih. Insyaallah akeh dadine. Insyaallah kula kali Mas Santo pun mendaftarkan diri mencalonkan, mengke nyuwun dukunganipun Bapak Ibu nggih. Sing penting PDI Perjuangan. Ngoten mawon nggih. Ngoten Pak Yai. Yo doa mesti panjenengan. Kalau kalian Mas Anton mugi-mugi saged dados wakil rakyat sedaya nggih. Amin. Pun, soalnya ngeten iki kanggo batas gitu Pak Camat. Nek sing muni mriki kan engko nek ning apa-apa ora apa-apa. Nek sing muni kula kan sulaya. Kan aku PNS langsung dipecat. Kan yo meneman. Kula karo jenengan nyantai mawon ngeten nggih, salaman. 200. Ya lega mriki. Saya tak dongake. Mulane napa istilahnya napa jenengan, sing kasih-kasih ku? Sing penting layat, jagong, komunikasi ini kumpul-kumpul. Heeh, kumpul-kumpul. Ngomong-ngomong. Ngasih. Ra nganggo mangan. Mosok dewan nok nglumpuke bola ra mangan blas sih. Oh, oke, kasih. Berarti kula njaluk ora salah to? Nek njaluk dinggo pribadi kan salah. Nek njaluk dinggo niki rak mboten apa-apa ta? Mboten apa-apa ta? Tak dongake niki padas karo pundi? Padasan karo mranggen, pamong-pamonge bar iki panen apik kabeh. Amin Allahumma. Amin. Betul kasih. Sakion koribun Allah, koribun nanas, koribun janah, baidun nanar. Wong ki nek luman cedhak karo Gusti Allah, cedhak karo swarga, cedhak menungso. Aduh karo neraka. Wal bakhilu kosok bali wong bakil, wong udil, wong pelit, ketuk ungker. Pentil ki ban motor kae dikompangin mlebu rek iso metu. Odol pasta gigi, pirsa pasta gigi to. Nek ra diplotot ra metu. Ya iki mau nek ra tak plotot ku ra metu. Lah aku arep tarik karo kiyaine muri ra wani no, ki ra ndek bojo kok. Mbah Soleh ki ra ndek bojo tak tarik mesake no wong lek linggih mriki pun cerita kok yi. Enten santri jenengan mboten yi. Rondo-rondo nggih purun yi. Oke, siap mungkin ndang tak golekke. Ndang rabi nggih yi. Neng jek iso kikuk. Nggih. Ngaten nggih. Wis, go bawa. Pak Lurah ingat bawa. Pak Lurah bawa, go. Wah, jan lurah kok elok eran jamak. Lurah iki tak senengi lho, kipone iki lho. Kok elok, go bawa. Sing sae engko ditibake, aja ninggal katresnan, ngoten nggih. Pikantuk pinten Bu Kesi? Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang lan ugi Bapak Ustadz Sri Setyo. Alhamdulillah dalu niki jan seniman Krumadangkara ketiban wahyu. Wahyu nih? Ketiban wahyu. Mboten wahyune panjenengan menika. Napa? Atase Ustadz gelem cawe-cawe goleke pangan, goleke tambahan bayaran kangge yoga lan sinden. Matur nuwun, kula dongak-dongakaken panjenengan dadi ustaz sing mboten wayuh Pak Setyo. Amin ya Allah. Nggih Pak. Napa niku wayuh ya apa? Wayuh niku mboten rabi ping kalih. Oh ngoten. Rabi mulih ngoten ta? Pun jangan. Iki rak Pak Ustadz Sri Setyo. Pripun? Entuk dana sakmono kae. Ponak aku Pripun? budal isuk jam 4 mulih nek entuk ya 80 90. Elok. Gawe ecek-ecek ning perapatan kae. Amin niku. Nggih, Pak Lurah mriki. Bawa sik. Ngoten nggih. Alhamdulillah pikantuk 2.400.000. Matur suwun Bapak-bapak sedaya. Nggih. Wis pokoke lek Pak Sri Setyo iki tetep wahyu tumrape seniman ya. Ning malaikat Israel tumrape pejabat ya. Kiriyen nek warga mriki mengke ngapunten nggih Mas Cahya. Nggih. Mas Cahya. Dalem nggih. Nek kula nyaosi kaos kalih niki jamaah wayang jenengan pikantuk mboten? Kaos napa lampu? Mboten. Oh, kaos lampu. Mboten kenang-kenangan niki. Oh, monggo. Nek pikantuk niki ajenge bawa sik. Sopir kula keneng sing tak kongkon wae ya. Sapa ya? Jenengan, Mbak? Kula mengke nggih nggawa kaos. Mangten mobil kula njaluk karo supire kaose kon nggo rene. Engko tak aturke sing do ngekeki. Nggih, nuwun sewu Yai.
Nuwun sewu Yai, interupsi Nggih, Mbak. pimpinan. Siap. Interupsi pimpinan. Wah, kaya rapat DPR iki. Interupsi pimpinan. Nggih. Kali angkat tangan. Kula mengke nggih kaos raketang loro tulisane Umar Sinau Urip. Niku winganane. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kyai. Menawi kasuwun dipun sampiraken dhateng kula bawanipun. Nggih. Nggih. Pak Lurah lenggah mriki kula tak ngadeg mawon. Nggih. Nggih nyuwun sewu, ngapunten Bapak Camat, Bapak Wandan Rampil, Bapak Kapolsek, Bapak Dewan lan sedaya Kepang Rawuh Pak Sekcam. Nggih. Ninggal katusan Pak Setia. Wikatine ing dalu puniki Dandang kula. manunggale pada sandipan bersih dusun wikatine Satyane muji syukur paguyuban ismaya jati amrih bisa sembodo rejeki sempulur. Nek dandang kula gak irsa disenggaki. Nek Mboten saged, dandang kula halus kae. Nggih. Nek caping gunung kuwi iso. Nek dandang kula senggakane to, ganjel to. Sedaya manggih raharja kakung putri sepuh anem nyawiji mugi antoka mulya. Nyuwun tepuk tangan para kadang. Wah, luar biasa. Niki ngeten Mbak Limbo, Nggih. persaja mawon. Niki niku kula damel ore-orean dituku 150.000 kali Pak Lurah. Niki wae. Luar biasa nggih, nggih. Dadi niki 150.000 dipun tumbas kalian Pak Lurah. Lah Nggih. sing 100 kula nggih urun niku wae. Dadi kula niku wong ki ya wong jaba ya urun. Ning kula mboten ngomong-ngomong. Terus MC kok gembredek ki lho. Urune kelas ngono. Nyoh, balekke kaos. Kuwi kaose 200 asine. Ayo gek nyanyi, sing nyanyi Bukesi. Nggih, mboten napa-napa nggih, Pak. Menapa tembange? Anu ninggal katresnan. Oh, Winong lek niku Winong. Oh, Winong. Nggih, Winong. Iya, Nang. Aku ra wani ngakon soalé. Nggih. Soale Bukesi kula- gen anu dadi bendara mawon teng mriku. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Nggih, kula matur karo Bukesi mergone dite sing nampa Bukesi ya. Ayo. Nampa det tak tugase monting ya ni. Nggih, manut Bukesi, monggo. Ya, Mbak Winong Nawangsih maju. Ayo, diaturake ninggal katresnan. Aja nganti ninggal katresnane piyai padasan anggene tresna karo budaya. Ya, Ya nang, langgam sak rambahan terus dijaranke. Ya. Se. Langsung jalan terus, niki tarian. Oh nggih, oh iya. Santai, Mbak. Nggih. Sesama budayawan, sesama seniman tidak boleh saling mendahului. Pengrawitnya aja mbantahmu balik. Iya. Ya nang. Sing kurang kan putih. Riku, kurang siji. Kurang loro. Ya, wis nah. Wis. Bon, wis. Cek kurang pinten? Kurang siji. Meneng wae. 2 yuta kok jek kurang lho. Nggih. Pun ta? Sing ro ketok sapa? Nggih. Kok sik gen rata to, gen rata. Iki dundalke kene. Syus. Ya. Kene to? Syus. Ya. Gen rata to kene? Pak Kiai Gari, kono wae. Syus.
Oh sik. Abahe ra sir nguncalne napa ngoten to, Pak? Pak Kirun, Apa? mboten sir nguncalne Mboten, napa nggih. kaya niku. Wong aku wis diuncalne job kok. Niki. Bolak-balik batal. Mboten saya putri-putri sesuk tak gawake panjang ae. Ayo tarik ninggal Oke. katresnan yo. Yo, oke. Yuk, nang atas. Niku Nangis sajroning atiku. Ah, Luar biasa. elok ta, Bah? Elok banget kados pundi kiyaine. Engko iki sinten tambahan mang waoske, Mbak. Tasih entuk tambahan. Pun ngoten nggih mengke niki wektale kula serahke jenengan sedaya. Nggih. Kula tak ningali keng mriku. Ngoten nggih, Pak. Nggih, monggo. Ngoten nggih. Matur nuwun nggih katresnanipun dumateng kula tak sakonco. nenggani jenengan Nggih. temeka. Niki tugas kula rak meng tarikan iki tok. Iya. Aku tak dongake sing rawuh panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, sukses dunia akhirat. Allahumma Amin. ampun. Dadi pomo wayangan mboten enten sing nanggap, Bah. Angger Pak Setyo dirawuhke aman mendhi. Aman-aman. Kan penonton ditariki kabeh. Ya. Makili Pak Somben Bayar. enake wayangan masih ora ditanggap gelar ning kene sing penting Pak Trisetyo enak. Rawuh, Nggih. nggih. Danane digolekne ning jaba. Nggih. Ning ketika pendapatan tidak memungkinkan nggih Yo sing nambeli kene. Ngono. Lah EO-ne kan kiyaine. Pak Sri Setyo. Kapunten Pak, kan hubunganipun kalian bulan Muharram nu digedhekke sedakoe. Nggih. Nomor kalih santunan yatim piatu. Leres. Kula pun kantuk yatim piatu setunggal. Lho, nggih to. Sing meking niku. Nggih, sing niki. Lah niki Oh, leres nggih yatim piatu pancen. Nuwun sewu lho kiyaine. Niki yogane Sanggar Madangkarani yatim sedaya. Niki pun mboten diakui anak kali mbok anu kali. Pun dicorek saking kakak. soalnya. Wis dicorek king kakak sedaya. Sampai ndelok rupane timbul niku mawon. Niku sak ngisore yatim niku. Yatim tapi mboten permanen ngoten. Nggih. Nggih, Mbah, kali manggenahke. Nggih. Nika panenane buah nika mengke dirucat nggo rebutan apa didum. Nika mangke enjing-enjingan Lah nggih, mawon. mula kan nika mengke manggenahke. Nek Nek khusus dienggo sajen gamelan, gong, Nggih. sing nggo mulih sing ngegong. Nggih. Wah niku terus gak gelem tanggapan niku. Nang pasar terus bakul nika. Sesuk sing wedok kon nika. dasar nika. Pasar gede niku. Kringgit benjing menapa nek anu napa niku pas mayang, Nggih. mbok kula dihubungi. Siap, Nggih. Pun pirsa WA kula napa dereng? dereng. Dereng wong kula mboten gadah HP. Berilang. Nggih nembah nuwun Yai. Ngoten nggih. Nggih, nggih, Mbah nggih, Irun. nggih, Terus nggih. mengke khusus setunggal nih Mas Nggih. apa? Mas Pandu. Mas Pandu. Nggih, mungkin nomor rekening mawon kirim kula ngoten nggih. Ya, Mas Pandu Nggih. niku mboten gadah bank. Niku duwene bank titil niku bank chip niku. Engko aja-aja le dikirimke rekening listrik. Lah nggih malah rekening telepon. Ngoten nggih, Mbah. Nembah nuwun Yai. Bapak Kiai, nun sewu menawi saestu menika nembe kemawon tole Pandu menika nembe pirang dina bar pitung dinane Mas Joko ya. Sapa bapak apa buke? Ibunipun, bapakipun sampun sawetawis menika. Meh nyawune malan menika nembe kemawon Iya. bocah niku dados yatim Yatim. piatu. Kowe besok ya ngono, upama aku kaya buke Mas Pandu. Aku meninggal no ya tradisine Nahdlatul Ulama Nah. gunen. Nggih tetep kula Pitung dina nono. kula bancai. Slameti. Slametono. Nggih. Pitung dina, Kula petang slameti. puluh selamat. Nggih, kula slameti. 100 wis rasah. Lho, kula slameti lho, Pak. Gak sah kowe nusul ae. Cer. Nyusul kaya cah sekolah niku lho disusul. Jen Bandung. Oh, ngaten nggih apa iki? Nggih. Tak tim kula, tak tim kula. Panjang umur, sehat Mbah nuwun, Bapak Nggih. Yai. Kiai nggih, pun Berkah, lajengaken. nggih, Mbah Niki nuwun. putrane. Nggih. Wis tak dongake Nggih. dadi Tasih komplit tak Bapak Ibu niki komplit. Nggih. Sebab teng dalem nggih mboten masak. Ngoten niki kula dongani mawon mugi-mugi dados bocah saleh, Amin, ngalim, kederajatan, kepangkatan, karjen kamunya akhiripun. Amin. Bisa dalang ngeten ya Le. Amin. Lumebetipun putra wayun Kang Sami rawuh menika Allahumma. Amin. Pun monggo lajeng sing Amin, gumyak mawon, amin, monggo amin, monggo amin, sing gumyak amin. mawon. Nggo Nggih. medun kalih lagune sing rada gumyak. Perjuangan, nggo. Oh. Ayo perjuangan. nggih, Tutup nggih, lah. nggih. Nggih, mares. Kula kalih medun, nggo. Lah miki nggo, nggo. Lho, mike diasta nggih mboten napa-napa. Nggih, lumayan niki. Merdeka! Merdeka!
Jas merah jangan lupakan sejarah, Pak. Heeh, omahku rak cedhak SD. Lah napa? Isu-isuke nek cah nyanyi. 16 Agustus tahun 45. Kok 16 Salah no. Lah tak seneni to. Kleru le. Rungokno sik to, Mbah. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita jadi diundur sedina. Niku ngedoke 16 tapi besoknya hari kemerdekaan. Alah ya sak Brahma sak adik gelar. Pripun? Ya sak rangkung ngono kuwi. Kuwi nek adus sing ngedusi aku ya moh. Nggih. Nek ra sing ngeterne sekolah aku Sekolah, moh. Lah aku mulai tanggapan wayang ngene iki rak ngantuk. Isuk ra tak dusi ra tak terne. Babil. Jam 09.00 isuke babil sing gletak ning ruang tamu. Lah aku nglilir. Bil. Piye le? Kowe kok gak masuk? Aku mung mulih dhisik Mbah pamit sik gurune kok. Oh. Berarti kan mulai sik ya. Lah kok del engkasno. Anak gurune papat iki nggo tas kresek yo bungkisan. Lho, Bil diparani gurumu. Kowe ngalih Mbah, kowe mung tak omongne mati. Kowe nek ora bocah pinter. Putu sip niku. Putu kok pintere Iso kaya digawakno beras kalih kowe ndang gurune. ngalih kowe mung tak omongne mati gurune. Lawi koclok iki bocah. Putu soleh niku. Aku ya ora wani nyeneni wong titisane. Baik. Lah diseneni. Awake panas. Ning jare Babil pinter golek dhuwit kae, Mbah. Piye? Sing Babil lho jare pinter golek dhuwit, jare pas ranjenengan klambeni to, akhire ya udo ning dalan kae lho. Aku ki moh disaingi putuku. Kok iso? Nyepeda ngono kuwi balapan karo aku. Terus? Mangan kuwi lho balapan. Lah kok jam 4 sore iki gak nganggo apa-apa ya arep adus ki lho bandulan ning ngarepan ngono kuwi. Lah Mbah Lurah ya kaya lurah ngene iki liwat. Hele putune Kirun yane kok udo. Nyah tak wae 50. Lah kuwi pinter. Putuku diwehi 50. Nggih tumbas kathok. Lah aku wong tuwek kan ya gelo. Nggih. Iki cah cilike 50 ndahne aku ya. Gak kalah. Aku ya terus gak nganggo apa-apa bandulan ning ngarep omah ngono. Lah kok wong liwat-liwat Kirune Dan, Kirune Dan ngene. Jenengan Aku ya ora wani nyeneni putuku mergo titisane. Baik. Nek diseneni awake Panas. iki gek lakon apa to? Run. Gak bahaya ta? gak Saiki iki anu para pini sepuh arep mulih ketoke dhuwit entek ketoke. Ketoke dhuwit entek. Ketoke dhuwit. Mendhet melih teng daleme. Monggo-monggo sugeng tindak nggih. Cik salaman. Ke salaman karo Brebes Mili. Salaman nang Brebes Mili niku. Lho, iki sing tak gumuni. Napa? Berapa detik to ki mau? Yaine Trisetyo itu hanya berapa menit mendapatkan 2.500.000. Nggih, Yai, nggih. Nggih Pak Dewan, nggih Pak Camat, nggih sedayanipun. Nggih. Nggih Pak Dan Ramil, klambine kok iso amoh men to, Pak? Mesakne kok. Dadi rapat to. Rapat to. Kayak gureke polisi paling tuwek. Lah kok polisi paling tuwek niku? Kapolsek. Seke wis pol. Oh. Dadi Kapolsek niku seke pun pol. Pol wis ora iso. Siap dan paling tuwek dhewe. 86. Pejabat bengi wae remuk. Remuk. Ning jenengan mesti nembe teng mriki to, Mbah, pirsa suasana kados mekaten. Aku lagi iki lho. Nggih. Enek tarian donatur iki lagi iki. Mulane aku mung tak mati menenge. Iki tak nggo ning ndi ya ngono kuwi. Ha ning nggonku wong rek ning nuwun sewu. Berapa detik dapat 2.500.000. Lah nggih. Lah aku mau Mbak Cange Nggih. ning Prapatan Sukoharjo. Mobilku nang kempes. Ya ta? Mobilku kempes terus aku ning tambal ban arep nambayangin. Lah kok daerah Solo ki enek mobil Nyargres Alphard kae. Nggih. 2.400.000 regane. Kuwi ya kempes, padha-padha ning tambal bane. Lah kok mobilku ki ning tambal ban ki enek ning kaleng bekas roti kuwi enek dhuwit 20.000 rupiah. 2.000 rupiah elek amoh. Nggih. Lah mobil Alphard enek dhuwit 100.000 Nyargres. Iki nginguk jendela. Nginggok kang jendela. Ngelokne dhuwit sing 2.000 kuwi. Teng jero plung. Apa kuwi dhuwit 2.000 kuwi?
nilaimu cilik manggonmu ning umplunge tambal ban, ning kalinge tambal ban. Apa kowe iki? Ora enek regane. Iki lho, dhuwit 100.000. Sumbare dhuwit 100.000 ngomong ngoten. Manggonku ning bank ning dompete wong larang-larang timbang kowe ning kalenge tukang tambal ban. Lah kok dhuwit 2.000 ora nesu? Malah guyu. Ora apa-apa dhuwit 100.000 kowe manggonmu ning bank ning wong sugih. Aku 2.000 ning kaleng ora apa-apa melu tambal ban ora apa-apa. Ning ya kuwi nang kotak amal ke sing enek kok aku kowe ora tau enek. Ngono. Dhuwit 2.000 wangsulane ngoten. Iki tak tokne saiki bentang dinggo cacah kan. Aku gak wani. Engko pas niki kula hapusi ben ora ditirokne sapa-sapa. Aku dhuwit 2.000 manggon ning kaleng ora apa-apa. Ning ya kuwi kowe iki lho ning kotak amal, kotak yatim piatu kok sing enek aku ora tau petuk kowe. Kowe kuwi ning ndi Jumatan barang ning kotak masjid sing enek kok aku. Kowe kok ora tau enek ki ning ndi? Lah wong kene-kene iki padha guyu ki kira-kira ya 2.000. Biasane 2.000. Iki enek sing anyar iki. Enek sing anyar. Ayo kowe ya oleh bedhek. Ning kok nek iso tenan, berarti awakmu cerdas. Pitik jago ki ngendhok ning wuwungan, pitik jago ngendhok ning wuwungan. Lah ndoke ki glender kok genteng, gludung-gludung cebloke ning ndi? Teng pundi ceblok? Ayo cebloke ning ndi? Cebloke ndok kuwi mung ning ndi? Nang lemah no. Ora iso. Pitik jago ngendhok ning wuwungan ning gendeng, glender gludung cebloke ning ndi? Nang lemah. Ora iso. Gravitasi mesti lek isor jere ra iso. Teng watunan. Ora iso. Suket. Kowe iki mikir piye? Pitik jago kok ngendhok iki. Lah sakniki ceblok apamu? Ya ora ceblok. Kok pitik jago kok ngendhok gobloke ram. Lah iya. Ayo. Iki tak tokne bentang dinggo cacah kae. Sampe tak takoni saiki. Apa? Niki lak teng desa Padasan. Dusune Padasan. Teng mriki kondang Piyayi Kakung niku kuat-kuat kabeh. Iya. Nun sewu lek kon menek wit kambil rasa-rasa menek mendisa kabeh. Ning teng Padasan enten piyayi kalih sing mboten saged menek. Sinten namine? Solikin. Duk. Amir. Duk. Sapa? Puji kali syukur. Lho kok saged puji? Sampe ra ngrungokne pidato mau. Mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah. Berarti puji karo syukur gak iso manjat. Manjat kuwi Aku kok ya goblok men kok. Pitik apa sing mlaku ning ngulon? Ayo kowe. Pitik walik. Ora iso. Pitik cemara. Jago. Ora iso. Babon. Pitik napa sing mlakune mengulon? Pitik koetan. Menak ae. Pitik jenengan ngertos? Roh. Pitik jago kenapa yen pas kluruk kok merem? Lho mpun terah ngoten. Ora iso. Saking Gusti Allah nggih ngoten niku. Enggak bisa. Sebabe apa kok merem? Mergane wis apal, lek ora apal mesti maca dheke ngono. Sakniki telek pitik apa sing ora mambu? Kuwi ngawur lek kuwi, kabeh telek pitike mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek lencung. Ora iso. Telek pitik jago. Gak. Telek pitik walik. Ora. Telek pitik napa sing mboten mambu? Telek dipoto. Der. Lah jenengan mau ngendikan pitik napa sing parake ngulon pitik koetan. Lah sakniki nak pitik madhep ngulon buntute teng pundi? Ya ning etan. Ana mboten saged. Lah ning ndi? Teng bokong. Der. Tak takoki saiki kethek. Sampe ngerti kethek? Ngertos? Menek ning wit pelem. Nah to. Nggih. Njukuk pelem. Wedhus pelem. Ah, bar ki medun. Nah to, medun. Lah, kethek medun kuwi sing teka lemah ki apane dhisik? Modar kowe. Sikile sik. Ora iso. Buntute. Apa, Pak? Aku ya ora iso. Apa tem? Ndase riyen. Kowe iki goblok men to. Ben dipikir ketheke dhewe, apa kowe kethek? Nyapa lah. Kewan apa sing engkel? Wedhus. Apa? Lah kewan apa sing engkel? Apa? Wedhus. Jaran. Kethek. Lah kok saged? Lho, ngengkel. Mboten enten lho, Mbah. Kethek kok ngengkel. Ngengkel. Kethek kok iso Kewan apa sing engkel? Wedhus. Lah napa kewan apa sing? Kethek. Kok iso kethek ngengkel? Ngengkel. Ngengkel. Masa kethek iso ngengkel niku? Aku kethek berarti. Aku tau. Apa? Ora wayang kulit, melok wayang wong. Ribut.
wayang wong Sirwedari. Lah Pak Surono biyen nek dadi Anoman ra apik. Saya. Lah katoke diwehne aku. Nggih dikirun nggih kenang-kenangan. Kata Anoman. Katok Anoman. Tak nggo ki angel ram kan katok ketek kan bolongane telu sikil terus bolongan Buntut. Nggih. Tak nggo ungkak-ungkik ki angel bareng tak nggo bolongane tak kek ngarep pas. Walah niku buntute benten, Mbah. Benten niku buntut. Ya kur jengongok ngono. Lah nek Anoman ku ning mburi iso ngene, buntut pasangan. Iki lho tak macane. Tak wacane, Iki lho Bang. tak wacane. Dalang ki yo merenan penak. Aku seneng kok ngene iki. Mboten sing bener niku tak wacane ngoten. Iki enek layang tak macane. Niki Salah. enek layang tak wacane. Nyah. Jeneng Enek layang tak macane. kliru. Lah sing bener. Iki enek layang tak wacane. Nyah. Jenengan mau. Lah nyapa aku Lek ngendikan tak macane. tak wacane. Nyah. Jenengan neh. ya wis iki enek layang tak macane. Tem selendem. Halo. Wow. Lah kok ya pas kabeh. Wong kuwi kulino ngladeni dagelan sak ngalam donya. Nggih apal. Dagelan sapa sing ra dijak den. Kula mboten ngejak niku Sing kersane penting sing ampun nanggap. niku lho setunggal. Bah, tulungi anakmu, Bah. Klaten. Kowe nang Klaten kowe gak lucu kowe ta. Karo pelok. Tak umpani apa-apa ora dadi, Dik. Lah kok arep dibaleni iki mau. Niki jane nggih mudeng sungkan kalih yaine. Iki lho Surate pripun? anu njaluk kacuk biru iki lho. Bah, ampun Kacu. ampun mateni wingking, Bah. Apa? Kacu biru. Lah ya Pak Yadi bakul buah. Nyuwun gendeng Kurang titik kok. kurang wulu niku. Oh, cebutne. Dadi petote kak kene. Nyuwun diwut-diwut. Nyah ngono. Kacu biru ki apa mbora? Kacu biru kagem Bapak Peman. Alah ngono kok ya diwaca. Wong matane PC Dik. Kowe bawa ben bawa. Yo pelok. Bawane Aja lingak-lingu 750 kok lho. mosok 750. Gelem ya ora mono, ora gelem sak mono kok. Mesakne mentem. Biasane 400 mangan golek jobo iki. Bawa, Tem. Ya sak karepmu kok bawane apa. Iki sura. Iki lapangan lho iki. Aku jengger lapangan ngene iki ngesakne sinden-sinden iki lho. Lah napa? Lah aku nderekke Pak Anom kuwi mulai tahun 86 87 lho. Nggih. Sindene Cik Buyatmi almarhum, Butatni almarhum, sing tengah Darsini Cik urip kae. Nggih. Yuh, aku naruh sinden jam 4 wayang bar mesti kalinyane saya ini. Pas lokasine teng lapangan. Ora enek jeding to, ora enek toilet. Nggih. Lah kebelet. Ngene Lah, iki pipi- mudhun jam 4:30 ke kebelet. Lah aku rak yo kebelet, aku wis pipis dhisik lungguh Nggih. ning isor wit gedang. Nggih, ben resik. Buyatmi karo Butantinah cincing. Kebelet. Yes. Pipis kok Karo muni tok. Lho. Apa kuwi? Mbok Pipis kok rotok. yes, lah aku nang ngarepe bareng pethuk aku. Wong edan, nang kono wong edan. Wong sing lungguh aku sik lho. Dek iki sing keri lah kok tok karo muni aku meng mangan apa to Yun. Tak sauri mangan diesel. Tang bawa. Sinden mriki mbok menawi enten. Ora ngono. Iki jek cilik-cilik kok. Sinten wonge boten gelo Sukoharjo kok mau pameri ngono. Lha pripun? Lah kowe wira suarane Mas Yoyok kepe yo. Wau Pak MC Urung saya. Pak Lurah ya ngono. Nggih. Ya suara beda, tampil beda. Dagelan nom kok ben payu.
Payu 750. Nyapa lungguh langsung ngadeg ae. Kok nek lungguh ngono nyapa? Lungguh ngeten ben kados sinden swantene beda, gak kaya Wiraswara niki. Oh nek ngono kuwi beda. Swantene beda. Sebabe Dalan angin diganjel tungkak. Angine dadi cilik, mergane mboten brobos swantene. Suarane tok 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 tok. Mboten. Mboten. Lho, pinten to? Bismillahirrahmanirrahim. Sinten wangi Ijo sing apik tenan kaya jasa apa bolak-balik jegok kaya kirik ngono. Jegok pripun niki dehem untuk pelega tenggorokan. jan fotokopine Nak Yarto sampeyan iki. Bar iki muni dem nek. Cuh. Lah kok pun jenengan bedhek niku lho. Niki ben lega tenggorokane. Ono kene nang Jawa Timur Apri Mimin. Nggih. Sendi barang wis lumrah. Jawa Timur nggone swara ngene iki. Nggih. Ya wayu, susune ya digedhekne. Napa? Irunge ya disuntik. Numpak kol iki ditekoni kernete gak nyauri belas. Tandak. Nggon kowe nek desa Jiwan. Banci. Nggih. Turun mana, Mbak? Meneng. Mudhun pundi, Mbak? Meneng. Gelem nyauri sak kecap tok. Jiwan. Gede. Lah niku angine brobos, Mbah. Mboten diganjel. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kacandakmu manggih kuleng Ganti swara lanang ben variasi. Budone awakmu asine lanang. Nggih. Aja jegok kae. Jegok pripun dehem kok jegok. Lah suaramu kaya kirik kok. Lho ngenyek. Nak kirik mboten ngoten niku lho. Nek kirik Kirik niku anak asu lho, Mbah cilik. piye? Niku kirik. Piye? Kuwi kirik cilik. Kirik cilik. Lah nek mboke kirik Mbok kirik berarti wedok. piye? Kuwi wedok. Wedok. Lah nek kirik lanang. Kirik lanang benten melih biasane manggone ning pinggiran kota jaga pagere Cina. Header utawi bulldog. Sing piye? Asune gedhe niku lho, Pak. Cangkemmu asu tenan ya. Malah apik iki karo Malah asine. apik kuwi. Timbang Jenengan kok ngrewangi. cangkemmu jan kaya asu tenan ke jan. Saderenge asu juguk niku sing marai sletem. Aku apa ya kewan berarti ngerti. Ilmu perhewanan. Kucing cilik. Cilik wedok napa lanang? Ya cilik sih. Wayah mik niku. Kucing wedok. Nak kucing wedok nyeluk anake teng pundi mawon nadane sami. Piye? Mesti ngeten iki. Oh. Nek mboten percaya rekam nek enten anakan kucing setel. Sik Mengko ta? ora moro. Eh. Ya ora iki lho pecinta kucing. Set ta, apa cangkemmu ngemut radio iso? Suaramu iso memper tenan kowe kucing. Ilmu perhewanan. Kuwi lho kucing wedok piye? Nek kucing lanang. Kucing lanang medale wayah dalu-dalu, wayah adem-adem. Piye? Mesti
kalih tinguk ngoten. Wah, hebat tenan. Niku nek ilmu perhewanan kucing. Wis kewan nang kampung sing gaene nggo besaran kae. Napa? Nek wedhus. Wedhus cilik wedok napa lanang? Wedhus cilik. Cempe, Heeh. Nak wayah mik benten meleh. Piye? Ngoten. Nek wedhus wedok Nak wedhus wedok kados umume. piye? Wedhus lanang. Lah, nak wedhus lanang khusus, Bah. Iya. Swantene khas. Jenengan tanglet Kulino nginceng wedhus. Lanjut bawane. Apik. Noleh nganan lan ngiring. Hop, wedok. Kok kapakne kuwi? Dikempit. Ben ngopo? Nak ngadeg niku ben boten brobos, carane dikempit. Terus suarane dadi Cilik. njajal. Lho, nggih ta? Kuwi ora iso ditinggal to? Mboten saged. Kagem ngetes. Oh iya. Dalak-dalak nyapang. Lanang. Dengko. Wedok. Lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Tiwas-tiwas digagas. Wedok. Jan ngemu rasa pukul kuwi ya. Cengkok. Lanang. Amung Wedok. ni Bosok cangkemmu. Lanang. Saiki golek sego sak puluhan kok ya ngene Tem. men to ya. Lek pinter saiki lanang wedok bareng, ayo. Ayo. Saged, saged no. Piye njajal? Lanang wedok bareng. Bareng. Ayo. Mong tujune. Diane Pripun? jos sih. Kaya Nggih. wong loro sing nembang. Hah? Kaya wong loro. Lah nggih lanang wedok bareng. Bareng. Ayo baleni neh pripun? Baleni ya. Mung ngoten ya. Mong tujune. Nong. Nggih ta? Winong, nyapa cangkemmu melu ngono kuwi? Lah diwangi winong ayo mesti iso ora. Lah sing penting kan lanang wedok bareng. Heeh, ben ta meteng kok ya. Nah, bendang bathi niku. Nene. Wong liyatan padha pirsa. Jas tenan iki multi talenta. Sampeyan sok ya, anggere wis lulus terus pamit karo abahe, mesti iso viral kaya Cak Percil kaya bojo. Liyane ra iso ngene iki ra iso. Ra iso. Iki dina iki pokoke tak tugasne ngapalne tembang-tembang sing ning TikTok. Nah, Anggo nek sing apa ki sing Dandang Gula, Pangkur, Nggih. Asmarandana, Sinom, kuwi tugasku nek kowe TikTok. Sing TikTok. Tampil dengan lagu TikTok. Nah nggih, sing viral Sakarmu. Aja jing ala-ala aja jing. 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 Jangan pegang dulu. Jangan cium dulu.
pas belas. Pas niku. Sing sae. You know can feel a thing, you know can feel a thing, you feel a thing. Terbang a fikis dong, dir dur deng. Adang fikis dong, fikis deng. Adang fikis dong, fikis deng. Nyingu fikis dong, dir dur deng. Sadaqallahul adzim. Tuapuk lambemu. Lha sing ting TikTok ngoten niku kok. Janjine. Ya, nggih. Yes, ya. Mbak, sapa jenenge Mbak Diajeng karo Mbak iki? Ya, Tang, apa Gintang? Iya, Dek. Ha, ya. Lali janjine. Lali janjine, senenganku kecilik niku nggih. Nah, iki jan aku lagi sing menik-menik. Ngadekno. Yo, iki lho, Pak. Nggih. Ya loro. Nggih. Ki lintangi mambengi wis tayupan ning kene san. Wis mudhun panggung wis gulung-gulung deh. Ampun nggih. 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 Halo Mas. Halo, good Sugeng night. dalu, Bah. Setan Jeng, suaramu gede men. Nggih to? Kempiten kencing. Niki wae brobos angine. Brobos berarti iki. Lah dikempit riyen. Piye Mas carane Mas? Coba Nah, Mas. dikempit ngeten iki. Ngono. Lah aku jarian apa iso ngene? Nggih digantel to. Ngoten. Lah kuwi ra dikempit wis nyelempit kok. Ya nek kowe kok. Lah jenengan dek pirsa men to Bah nek nyelempit. Aku apal to nduk tuwek ya pengalaman to. Lah wi putune pirang-pirang abahe kok ya. 15 tahun kepungkur. Sopo? Monggo dipun aturaken lali Lali janjine. janjine. Ya, dados.